sampai stopan ngarepe mbok. Kemo solas. Jalur Laor, tikungan embong kembar. Fuso muat le minerale. Apa nih mang pak? Sing pedot? Kawel, kawel. Kawele. Kawele. Iku sampean. Kawele. Kawele. Kayo mana mang? Wes kok kok sodak. Waduh. Nek kono wingi maring golek enggak? Wingi. Tebu. Anyane ya kene ya. Tapi ndek kono mulai ndek kono wis kroso ya. Apa? Pedote ndek kono. Lho. Kemungkinan pedot mek situk jambak. Kemungkinan lho, pedot sing arep dek ngono. Kayak lek sing arep ilang. Sing mburi ece. Nah. Nang kono koyo pedote lho kontur kok miring. Lah kok mandek ora wani jambang. Lah aku dhewe ora paham, karepku tak delok nggih pom bensin kono. Arepku. Dek gini kan rodok. Nang kene iki rodok otomatis gas ban terus nang kene ya. Mari nganan ngiri nang kene. Oleh ngene. Nganan jauh wis. Gua iki. Otomatis anu barang lah ngiri kafe. Ya, ngiri kafe. Ya iku dote. Dote. Drak. Waduh wis. Lagi lah sing nangani kok. Iyo.